Wes isu-isu tekan pasar, golek opo iki, weh. Liane guru nang itu dewe tekan pasar diisi. Lah semuanya jam 5 sampai ya ini lah. Kan putihmu. Putih. Kan dosan. Boten lah, enak baca ada. Edan. Wonge pindah bakul nek mau tuku kembang saiki golek lupis. Bang baik. Wis sak pasar diratani kabeh. Sing golek opo, Mas? Golek jengkong pelangi. Golek ketuk nem. Ini garot. Wong ora. Kurang nih Pak. Weh. Iki wae jembung wae jam. Iya, Bu. Iya gimana anu iki bolo iki. Ora ketemu. Padha sak suku, telok lemak ya. Berapa, Wan? Iya. Iyalah. Golek kembang. Nggih, jenenge Mbak Anggun. Ya, wis wong ya. Ginuk-ginuk jan pol wis to. Tenang. Ora. Iki ulang tahun itu. Aku kembang tekan dindi maren. Nyar peler wah. Itu Madura. Terus tunggu. Ada. Mare. Oh, enak-enak iki. Wah, awak nyari kembang bae nyari jamu. Jamu ya. Iya maren. Kami. Iya. Kan mangga.